Mane ngaparakeun? Eben pira? Eben mah anak teu mane ngapa-apa. Anu latar cinta eta bodoh pendidikan teh. Siji mane ngapa? Heeh. Anu latar cinta saka pede tak kenal lah. Dari pira sih? Oh ya, kebo gering. Siki gawe kena kebo lepu. Kebo lepu. Ya wis. Alah, kena-kena. Gawe kebo gering pirang-pirang karo wis wis siji bae to, Mas ya. Iya. Kebo gering. Pas pengantin cepit. Ayo gue. Nah, oh lah, cek.
sik jero bareng ora sinau jero bareng Mas Jami yo kene mari bukan Narada Narada acara kurang bareng tak hadiahi si dene nggih amake ya kan dah jero bareng mari yo kene Mas nggih arep ngate speed ya ya sale dah ayo sing ngene-ngene yo tak kepani ya ada atur pengantar sepet sepet mesti di barang iki ya apa daluke oh daluke angga daluke ana kan dalang ya bukan sing cepitan wadon oh dalange dalang lanang iya sih ya kena dhewe nak ya di barang barange depan ayo
Thank you.
Yeah.